Brahman niku mumpung urung besar ndak dibeleh sok ayo. Makane niki dalu niki ki bintang tamune sapi kok ya klambine putih. Lah iya. Aku wis wedi lek ngadeg dikira Anoman. Iya. Wilujeng dalu Bapak Bupati. Sugeng dalu. Minal aidin wa faidin. Sami-sami. Wah, kula gaene kok dosa kali Pak Bupati Mas. Nyuwun pangapunten lek riyen gaene nggo jloki Bapak. Oh, mboten napa-napa. Tapi Bapak ini kan piyayine sabar. Nggih. Dadi ikhlas. Dadi dipun gojloki napa mawon ya sadar lek awake dhewe ra tek genep dadi Bapak ya paham. Iya, nggih. Nggih, alhamdulillah. Das pundi penggalipun Bapak bangga mirsani masyarakat panjenengan Luar seperti biasa, itu. kelumutan niki luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Dalu niki kula tak ngaturne matur suwun rumiyin dumateng Mas Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah. Jane dalu niki kula mboten katut, Pak. Lah niki mau anu Bu Kesi telepon, "Kowe nganggur, ayo melu." Alhamdulillah. Matur sembah nuwun pun diparingi rezeki. Wow, nggih niku lek pas live TikTok niku. Dodolan daster Pak niku nggih. Akhirnya kula komen, "Ayo ning Saradan ning Kelumutan bidal akhirnya." Nah, mari ngono terus mireng Pak Lurah sambutan. Nggih. Lah sambutane men 8 juta. Aku budal ndruwedhekno. Piye ki kok keteranganku? Aku ngono. Aja kuwatir. Tapi setelah melihat wah auranya beliau wis jenengan digdaya Pak Agus. Tenan. Wis omongane wong arep njaluk ya ngono Loh, kuwi. Bu, iki estu nyuwun sewu lho Pak Bupati nggih nyuwun sewu. Jadi langka lurah seperti ini di era tahun 2026 ya. Siapa yang tidak tahu pemangkasan anggaran tapi beliau digdaya wani ngenekne wayangan. Jempol 10 kagem Pak Lurah masyarakat pundi niki Kelumutan. Gitu Pak Bupati, ngapunten Pak Bupati. Tadi saya dengar sedikit wah pembangunannya luar biasa. Jadi ngoten niku Mbah Lurah, memang nggih Mbah Lurah, Mbah niku nggih tambah niku Pak. Nggih. Luar biasa nggih. Sukses Pak Lurah nggih. 3 periode lho. Loh, 3 periode Masya Seumur hidup niku dadi lurah niku. Masya Allah, Masya Allah. Ngambung wedhus kok guyang-guyu. Terus? Pak Agus, I love you. Wah. Ngapunten lho Bu Lurah, ngapunten. Ayo. Monggo Bapak, monggo Bapak. Nggih. Ya, Napa Pak? Pangkur Caping Gunung? Nggih. Sing jengleng Mbak Lucy berarti. Ya, nggih. Ning ngangge tata krama jengleng Pak Bupati lho ora. Wis nggih to, pun to. Ibu mboten derek to. Ibu niku pun lasa wis ngerti pokoke lek. Ora tek genep kula niki. Nano. Saben bengi Permisi, nyawang Halo Si, ayo. Jengleng. Pareng to iki? Pareng. Ijen nggih Pak nggih. Pak. Nggih. Nggih Pak. Gendang selak isu. Lah Bapak nyingkur kono lho Mas aku isin no. Oh, ngono piye pancen ngono kuwi imane kuat kok ya. Nggih. Iki cara jane iki cara pitik ngoten sing pitik wedok. Katak-katak ngoten nggih. Heeh. Nggih. Bos. Nggih. Ngapunten Pak Bupati. Saiki to? Heeh. Lah, arep angkrem to malahan. Lah niki kan ancang-ancang memeh. Ngapunten Pak Bupati. Wisin aku. Ketek wedi tenan Pak Bupati kali jenengan. Nyun sewu lho, kula riyen nate ngabdi ten Medion. Tak kandhani ndek ben enek bintang tamu wedok Nggih. jengleng Pak Bupati, teko omah setruk langsungan. Teng pundi niku? Oh, teng kabupaten piyen Betul jadi. Kabupaten Temporogo mboten. Oh iya. Mai bareng jengleng Pak Bupati seger waras. Ah iya wis. Jajal cilik ngono tok lho. Nggih. Cilik ngono. Ngapunten Pak Bupati. Pak Bupati malah kula malah mesake. Lah disawang marai dosa ora disawang mubadir. Ayo. Langsung Pak. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Nggih menika pitik nembe dobol. Kula Kon wisin. jengleng malah wek-wek ngono kuwi. Lah Bapak nenjelah. Marai ucul ngono kuwi. Munggule kirang dhuwur nggih. Nggih. Ayo. Kembang wae
weton gunung Wes lagi gendeng tenan iki wisan. Napa ra gelem obah ngono we aku. WA piye? Yu THR ku urung. Ayo. Ngapunten Pak Bupati. Pacitan sarui Ngapunten Pak Bupati. Lari-lari niki lho Pak Bupati. Lah ora sinden kocluk ora enek sing wani ngene iki. Masalah iki disembah karo Kyai sak Madiun iso bokonge kaya ngono kuwi. Aku wis diomongi mumet tok iki jaman 2026 iki mbuh ya seniman terus nih ora tau uripe. Nah iya. Aku arep ngelamar anu dadi napa? Juru pembersih. Ojo. Gene Pak Bupati sekpri. Iki sinden-sinden lek sepi wis arep inden, arep dadi tukang pijet doan iki. Ya, Refleksi. refleksi. Monggo Pak Bupati. Batine Pak Bupati astagfirullahaladzim. Dalangi omong apa. Lho Pak ngapunten Pak. Aneh. panas hujan Sing sayung-sayung sing rukun-rukun iya aja ora ayo iya sik parian sekedap Pak Bupati ayo iso ndongakne Pak Bupati iso ndongakne Pak Agus iso ndongake masyarakat Kelumutan wiwit saking Jawi piyambak Susana ayo ndang Jenengan film horor ayo nggih Sus ayo Terah kembaramu sing almarhum ngono. iya nanyo Menyang padi nyang pati lah kok numpak tosa numpak terus Prayo dingkulen sikile kok. ayo ora apa-apa sesekali mosok ya penak terus mobilnya sing didadakne numpak tosa teh Iya. Pak Bupati lah metu mugi-mugi jenengan sehat bahagia sejahtera jaya sentosa kok ora titik tadi lah niki kan banyak doa kan semakin banyak yang dikabulkan nanti doa saya pasti terkabul wah lah karena kula niku wong prihatin dandang mangure ayo nggih oke makasih selanjutnya ayo sayangku Dian Sastrowardoyo ayo Pak Bupati sampai stres jegek lah kan Nikolas Saputra Pak anaknya jenengan niku nuwakal lho Pak muncul jan rusuk ngono lah mangan ketan pengen ketan dicampur-campur lodeh deh ayo sedaya warga masyarakat Kelumutan mugi-mugi rezekine akeh Allahumma amin suyen akeh taun ngarep go nanggap payang maneh Allahumma amin makasih ya Mbak Dian makasih oh Mbak Dian Sastro maksudnya sapa iki Mir ayo Mir coba kaya apa Sopi ala juba ayo tuku jangan
Ora tau masak to kowe? Tuku mawon lho tinggal Dandakne. tanggapan kok, Pak. Oh iya wis. Romangan arem-arem. Remarem. Mugi Pak Bupati, Pak Lurah lan sedaya masyarakat Kulmutan pinaringan ayem tentrem. Allahumma Sik, penontonnya sing semangat Pak Bu. Niki sing dudungane jenengan kok, sing amini jenengan ning ngangge lagu Allahumma amin. Kersa nggih? Sing kersa muga-muga akeh rezekine. Nggih. 1 2 3. Allahumma Nah, jos selanjutnya coba kaya apa iki? Neng Surakarta. ora sida. Ora sida dintai Pak Bupati. Kula warga Madiun lho, Pak. Estu niku. Nggih, ini saking pilang kenceng niku, Pak. Nggih, percetakan Jaya Abadi Sablon. Waduh. Malah iklan ayo. Neng Surakarta. Tuku apem. Bapak Hari Waryanto. Mugi sehat ayam tentrem. Allahumma Amin. Yo, iki Nadia Arina, yo. Sopo nek? Masak wedhus karo kambek dicampuri brokoli. Hop sik, tembungmu iki dumpyuk. Iso karo kambek iki lho. Lah ning Kediri ngono Lek karo ya karo tok, kambek tok. Iso karo Ya, kambek ya. lho. Baleni. Masak wedhus karo tok kambek gak iso, Pak. Dicampuri brokoli. Bapak Agus ganteng sekali dan baik hati nyuwun sawerane. Ora bathuk. Nyuwun disangoni ya deh salah. Baleni Pak, baleni. Kowe lek njaluk Pak Agus ora kelakon. Lha piye? Duite sing nggawa bulurah. Ala 100 lho Pak. Ora nggawa kok sitheng ora nggawa kae. Ayo. Terus, ayo bapakmu coba Ariel Tatum. Yo. Ayo. Keri-keri. Lah, Loh. Ngapa tau kok guyu, Pak? Itu parian loh. iya. Keri-keri. Neng jero. Oh. Pak Bupati, aku anakmu loh. Lek gak ada anak ngeten iki mang gecek mawon. Lho iso apa kuwi ngelem Pak Bupati kok nggih keri-keri ora. Mbak anu no, Mbak Brahman. Nggih, kula cendhek mawon. Nggih. Sami kula. Dilat wesi. Kowe ora nek panganane wis didilat ora. Dilat wesi karo mlaku mundur. Mugi Pak Bupati tansah panjang umur. Allahumma Amin. Nggih. Panasudan. Panas sudan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarwi Swara suling ngetan kali ngulon banyu luar biasa. Sak langgamipun nggih, Pak.
dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak jadongi sego jago yen mendung tak silihi capek gunung anu Mas Cahyo Dalem. anu gending caping gunung niki filosofipun luar biasa Menapa, Pak? ngemutaken perjuangan kesederhanaan Wih, nggih. insyaallah nek kados Pak Kades niki sederhana ngoten insyaallah saged langgeng kados Pak Agus niki Amin, luar ya biasa rabbal alamin. 3 kali ini luar biasa Elok nggih. Kula mawon biasane mung pisan ya, Pak. nggih niku menggoke niku mawon Nggih, enggoke. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Angkat, yo. Kesarengan Pak Bupati. ora ilang Oh. Pur kesarengan Pak Bupati Hariwur. Zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa lali Kaca dongi sego jagung mendung tak silihi sampai gunung bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini ora Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, Pak Hari Wuryanto. Wah, nggih.
Sembah nuwun katresnanipun Pak dumateng seni lan budaya. Ya, nggih. Atas-atas lho, Pak. Nggih. Sugeng tindak. Nggih. Oh, alah. Oh, piyayi kaya ngono lho. Repot-repot Mas masak. Nggih, matur nuwun, Mas. Kenapa Mbak Lucy? Iku lho ajudane kok bagus ya, Ram. Repot-repot. Oh, nggih. Niku katresnan THR ngoten. Katresnan THR. Alhamdulillah. Mugi-mugi ora lokak saya kebak, tambah Amin, barokah amin. Bapak Nggih, Bupati. nggih, leres alhamdulillah. Bupati sing piyayine alus, andap, asor, anuraga iki Pak Iya. Bupati Madiun. Dulu sebelum menjabat bupati ya tetap seperti itu. Nggih. Dan sekarang menjabat bupati nggih tetap rendah hati piyayine. Lah mila Leres. saking menika. Perlu nggih. dicontoh ngoten Perlu niku. dicontoh. Biasanya bupati kok kan piye-piye kabar malah cekel polisi. Ayo ngono. Ya, ngono kuwi. Nyapa lho ngono kuwi. Aku sak tiwasek kleru omong aku. Ayo, bupati ketoprak maksudnya orang ayo. Kaya prenku. Nggih sampean ki Niki nggih ora. rawuh Bapak Dewan. Nggih. Terus Bapak-bapak Lurah Kecamatan Seradan. Seradan. Leres, Masya Allah. Nggih. Auranya sampun ketawis. Leres. Iya, ya, cuman Bapak Kapolsek nggih rawuh menika? Aku wedi ya, lek karo Pak Kapolsek karo Pak Dandramil wedi ya. Sebab Langsung gobyos. kok gobias? Tembake loro. Wis aja mbok gojlok Kirnorno. Apa iya? Pak nyuwun THR ngono mari malah biden. Iya. Mboten Pak guyon nggih Pak. Iya. Sekecakaken lho Bapak. Nggih. Masyaallah. Tak takoni sampean. Nggih, nggih, wonten. Wong iki lak rata-rata pengen sok lek mati munggah swarga. Nggih. Lah, syaratnya lak taat karo agama. Nggih. Sing pinter nyedakke menungso ning agama antarane kiai karo polisi iki pinter endi? Yai. Ya ora. Yai ndongone mandi Mas. Mboten. Yai cedhak karo Gusti Allah. Mboten iso. Polisi. Kok saged? Sok-sok lek enek kiai wong-wonge lali karo Gusti Allah. Ning lek enek mukmin, enek polisi ning dalan mesti ya Allah astagfirullahaladzim aku ora nggawa SIM. Nah ngono Aku kuwi. tahu pas aku lali nang nggawa SIM, Pak polisi liwat to. Wah, cegatan tak dungani ayat kursi. Heeh, sak mejane. Kuwi Iya. tahu pengalaman gue. Nggih. Tiap tahun tiap wonten ning tahun. Kelumutan mriki selalu wayangan, selalu bersih desa. Tempatnya juga di daleme Pak Agus mriki. Nggih, luar Pun biasa. ditata nggone ya kepenak, kono buakul, kono bakul sing mirsani lho jenak pinarak kaya ngono kuwi. Lah, nggih. Mugi-mugi sing mirsani nganti tutuk lakon diparingi tutuk anggenipun momong anak putunipun. Amin. Kuwi nggih. Diparingi panjang yuswa sehat, mengke kundur sapa syukur bagi pikantuk hadiah. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Nggih, Alhamdulillah di zaman sakniki niki nggih Mas, nyun Pripun? sewu niki Nggih. kenyataan sine lapangan. Napa-napa niki padha sepi. Nggih. Yang sadean padha sepi. Wong tani padha sambat, tapi alhamdulillah lho piyai Kelumutan iki ketawis digdaya. Makane kula Nggih. sebutne wau Pak Lurah itu luar biasa. Nggih. Iso nyembadani masyarakate. Masyarakat itu luar biasa juga. Oh, wis kahanane koyo ngene tasik kersa nguri-nguri budaya tarian. Wah, nggih. Lho. Swadaya. Swadaya. Nggih. Ngeten iki nggih ora kabeh wong niku piyai pilihan nggih Pak nggih. Iya, Nggih. alhamdulillah tahun ngajen agak meleh nggih Pak nggih. Oh pasti, pasti. pasti, Nggih, nggih. nggih. Mesti wayangan ning dalange mbuh. Ayo. Sik diselani Nggih, Durpres siap, nggih. siap. Monggo, monggo. Ada 10 Durpres Nggih, menika nggih, saking nggih. Bapak Kapolres. Nggih. Ning 5 dhisik tenggen 5 dulu. limbukan ku sing Siap. hadiah gede-gede goro-goro. Oh, nggih, nggih. Menawi panitia wonten ingkang mandhegani babagan Durpres, monggo pinarak wonten mriki carane ngundi piye. Nah, monggo kula aturi paring dawuh. Monggo panitia. Apa kang ngerti pundi, enek kang- bejane awak mirsani wayang delalah itu Lah, hadiah. nggih. Nggih. Wonten apa mboten? Nggih, nggih. Syukur bagi mungkin pun Pak kundur Lurah, piye. pripun Pak Lurah? Nggih. Nggih. Oh Pak Lurah perwakilan. Oh, Nggih. Masalah tasik dahar lho Pak Lurah Nggih. iki wis ditimbali masalah. Nggih. Mboten napa-napa. Ngapunten mboten ngerti. Nggih. Dipun sekecakaken Pak Lurah Klangon, nggih. Dahar pecel. Ayo, nggih. nggih. Pundi Pak Lurah lakon pundi? Kae dahar pecel sebelah Pak Bupati. Pun wayangan nggih. Wis tau mbiyen. Masyaallah, Wah, lek Piro. ngenyang kaya ngenyang Lombok. Alah titenono somben tak parani. Selamat Monggo, malam Pak Pak Agus. Lurah. Sugeng dalu. Nggih Mas. Tasik imut nggih. Nggih, pemain bola olahragawan. Oh, alah nggih. Tadi mriki mah kleru tibal aku engko. Nggih. Masya Allah Pak Lurah hebat luar biasa nggih. Matur suwun sangat. Nggih. Anu badhe diundi sak menika Pak Lurah? Ngeten, pangapunten niki wau kula nggih bingung Mas Hasyo. Lah sebabipun menapa? Lah ngeten. Niki wau panitiane mboten cepak nomor. Bedean berarti ya? Lah nggih, pripun carane niki? Kula anu diparingi
Pertanyaan apa pripun namrene bagi door prize niku mboten enten nomere tapi enten ingkang nampi ngoten lho. Ngeten, sakniki diurutke mriku kali mriko to. Nggih. Saking kulon Nggih, terus nggih. Karitan. Sakniki grup sing sisih kilen riyen nggih, Nggih. Pak Bu nggih. Ketika bisa langsung ngacung dhisik. Sak sampunipun ngacung mangke nembe menjawab. Yen menjawab sik dereng ngacung niku gugur. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Pertanyaannya tentang wayang. Nggih, cocok. Tentang wayang. Gampang niki, nggih. Persiapan mriki riyen liyane kendel riyen khusus sebelah Kilen. Kilen. Malam hari ini wayangan bersih desa di rumah Pak Lurah Agus dengan Dalang Cahyo Kuntadi. Lakonnya apa? Ngacung sik. Hup, lah ke ibuke ke. Ibuke sing ngangge jaket merah. Masih. Masnya yang duluan. Yang duluan Oh, masih masih. duluan. Nggih, Nggih, nggih. Mas. Iya, iya. Mas, ngene. Iya, nggih. Iki. Naik. Nggih. Mang Minggah, Yuda, Mas, Mang minggah, Yuda. Pak. Nggih, nggih. Nggih. Lakone namine sinten, Mas? Cindrayu, Mas. Siapa saja? Cindrayu, Pak. Apa ora? Cindrayu. Cindrayu Cindrayu. saking Oke. pundi Mas? Kalau saking Karangjati. Tebih Mas. Tebih niku Ngawi. Lintas kabupaten. Lintas Luar kabupaten. biasa. Kabupaten Ngawi. Nggih. Nggih. Napa lakone, Mas? Romo Tambak, Pak. Romo Tambak 100 bener. Nggih. Pak Lurah yang mendetakan ingkang alit-alit. Oh munggah le munggah cah ganteng kok main-main ganteng mungkin ini kentang ta. Jan masalah bocah bagus. Masih milih sing gedhi apa sing cilik? Sing ageng, Pak. Waduh. Sing ageng mangke goro-goro. Lah sing ageng Bu Sinden niku. Oh, Pak Pak Lurah iki nakal Pun sih. jarak kula niku pun kula empet mergi enten Bu Lurah lho Pak. Jenengan kok jarak kula. Niki nyun sewu. Pundi? Lah niki nyuwune gedhi kok diparingi alit to Pak. Lah wau terus Mas Cahyo ingkang gedhi mungkin nek pas goro-goro. Walah nggih, nasib muri oleh kipas angin ri. Mentok dobel ayo. Sumuk. Terima kasih sama panitia. Nggih, para sederek panitia kali Bapak Kapolres nggih. Nggih, Pak Nggih. Kapolres. Nggih. Sembah nuwun hadiahipun. Foto riyin. Mengke kula kirimne Pak Kapolres babe saking mriku. Nyun sewu juru foto saking desa. Nggih. Nggih. Pak Ning Muklis, pawon wonge malan. Bu Sekdes napa sinten ingkang moto? Pangapunten. Nggih. Enggak, Busek. Nggih. Mriki Busek. Nggih. Salaman Mas Totoke. Yo salaman tenanan iki Kak Totoke. Mpun napa dereng? Nggih. Pun, nggih sami-sami. Gentos sebelah mriki pundi, Pak? Tengah. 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 Tengah nggih. Mangke Pak Lurah ingkang nuding sinten sing ngacung dhisik dhewe. Napa Lakon Romo napa- Tambak. Napa ngeten? Mbah. Digoleki dipadosi ingkang nem napa sepuh. Sing ngacung. Napa? Napa umum? Kok ngacung? Lah sing iso ngacung lak sing enom to, Pak? Oh ngoten. Oh, nggih. Lah kula suwun niku sing sepuh niku. Nggih, Mas Tim, Ngacung Mas pinten, Tim, Pak? Mas. Maksudnya ngacung pripun? Ngacung, ngeten. Oh alah, nggih pun monggo nderek. Monggo. Mesti ngumpani lho Pak Lurah ki ngumpani. Ayo. Tengah nggih. Nggih. Lakone Romo Tambak. Siapa nama tokoh utama pada lakon hari ini? Oh, Bapak baju merah? Nggih, Merah. Baju merah kali nggih, baju merah. Nggih. Sing riyen. Jumeneng Pak, mriki Pak. Pun sing kalih monggo nika lare Putri Nggih. nika alit niki menggah mboten Napa-napa, napa-napa. Mengki nggih. pertanyaane lain mawon. Lain. Nggih. Oke, siap lho. Wis kasihan monggo sing mbak kecil naik Suboto, nggih. Cahyu. Nggih, kersane adil. Sami-sami bareng niki wae sareng niku. Nggih. Nggih. Nggih, acah. Monggo-monggo, nggih, Pak. Waduh, masyaallah. Niki mesti apa lagi? Pak ya, apa iki pecinta wayang. mbok Ya rawuh ngerti mriki mawon, masalah nggih, nggih. Niki niki boleh. Nggih. Nggih. Tokohipun nggih. Nggih. Perkenalan riyen mawon. Romo Tambak nggih. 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 Nggih, Prabu Romo Wijaya. Romo Wijaya, tepuk tangan luar Nggih. biasa. Nggih. Nama sinten, Pak? Saking Kula pundi? Asmara Santo saking Jiwan Madiun. Wah, Asmara Santo. Oh, Iki alah, enak. bebas. Ngetoke bapake Arif Lumer. Ayo. Mboten. Kula kula Pak Mbak Lucy. Oke. Terima kasih. Nih adik sinten resmine, Dik? Namanya siapa, Dik? Namanya siapa Cahyu? Salsa.
Oh, Sasa. Salsa. Oh, nggih. Koncone Miwon kalau Sasa. Nggih, Sasa. Iya. Kelas berapa Cahayu? Kelas 5, Pak. Kelas 5. Padha kali anak kula ing kelas 5. Kula sing nang ngerti mawon. Jenengan Nggih, nggih. Pak nggih. Lurah. Sekolahnya di mana? Oh Jakarta, oh jauh. Jakarta. Jauh tibake. Oh, Kula kinten di alah. Klumutan ngoten nggih. Nggih, sami anak kula nggih Ciledug kok mriko Nggih. nggih. Badhe kula tangleti. Monggo pripun? Bulurah namine sinten ngoten lho. Nggih. Berarti kan mboten ngertos. Nggih. Nah, nggih. Tidak apa-apa, siapa tahu. Oh, siapa tai? Nggih, siapa? Monggo. Tahu namanya Bulurah? Enggak tahu. Yang lain, Pak, yang lain. Yang lain. Bulurah yang mana? Nomor 1 apa 2 kan nggak tahu. Kula satu mawon. Satu apa nggih. Mengke mboten ping 3 nek banyak. Nggih. Nggih. Apal Pancasila nggih? Wis Pancasila mawon. Monggo. Nggih, kersane pun monggo menghadap ke sana ke ibunya. Nggih. Monggo Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Wah, elok apal tenan. Biasane grogi ndredeg lho nggih. Elok apal tenan nggih. Jakarta ya. Nggih, nggih. Monggo dipilihne sing cocok napa ngoten, Pak? Nggih. Nah, nggih. Monggo, Pak. Nggih. Niku mesin jus niku, nggih. Oh, nggih, nggih nyetrika bajune dhewe, nggih. Oh, nggih, monggo. Jan. Nggih. Nggih. Nah, kersane tumbuh rambutnya. Nggih. Makan buah. Semakin subur Mas Moro Santo. Lah niki teng pundi enten ya? Nggih. Apa sampean? Nggih. Nggih. Enten nuwun tasik kalih nggih, Pak. Nggih kalih. Sebelah wetan gentos. Mangke upami enten sing ngacung kalih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing maringi? Jenengan gentos, Pak? Mbak Lucy maringi pertanyaan. Ayo. Pertanyaan. Nggih. Waduh, Monggo jenengan. Nggih, siap. Sing niki masyarakat mriki nggih, sing gampang-gampang mawon. Sinten namine Carik Klumutan? Ayo. Ora nek sing ngacung maksud yo ora apal. Sinten? Oh, tangannya ndak ada yang ke anu mboten ada sing ngacung? Oh, ora entuk hadiah sampe gedine lho, ora entuk lho. Sing ngacung astane. Rezeki lho ya. Ayo. Hah? Ora ro? Ya wis gampang. Sapa dukun pijet Amerika Serikat? Mesti tekoni penak-penak ora ro ngeten. Sinten namine Bulurah Klumutan? Sik, Ibu genten nggih, Bapak sampun. Bareng ya, Pak? Bareng loro. Ibu ijo kalih biru, Bapak biru. Loro kok digekne pertanyaan lain. Kalih bapak sing jambulan biru, kalih ibu sing kudung biru klambine ijo. Mriki. Monggo, Bu. Nah, mriki Pak enter setrum temen malah kesuwedot setrum malah. Mriki brodol brengos iki mriki. Ibu atos. Wah. Hadiah blower, Cak. Oh, blower selepan. Lah nggih lho. Apa ngono ora gelem jawab. Monggo, Pak. Jan masalah. Salah. Oh, ngoten nggih. Namine sinten, Pak? No, Hah? Pak Rasno. Oh, Pak Rasno krungku rasio, Pak. Ayo monggo jumeneng mriki, Bu. Nggih. Ingkang asmanipun Bulurah Klumutan, pertanyaan untuk Ibu nggih. Nggih, untuk Ibu. Sinten asmane Bulurah Klumutan, Bu? Lastri. Bu? Bu Lastri. Bu Lastri. Leres mboten Pak Lurah? Nggih. Kirang lengkap. Kirang lengkap Bu Lastri sinten? Mboten ngertos. Wis pok sami mawon. Nggih. Panggilane sebab Bu Lastri. Oh, panggilane Bu Lastri. Nggih. Sulastri. Tukang ngelas karo tukang patri, Lastri. Matri Pak Lurah ben ra lunga ya.
Untuk bapaknya. Bapak baju biru SMP Negeri 17. Trilodono. Saged nyanyi. Oh, mboten saged. Hah? Lah kantun. Oh ngeten. Oh mboten anu, mboten niki benten pertanyaane. Coba ngeten, Bapak asmane sinten? Pau? Mboten. Oh mboten mau pun batan, mau jare ora ngacung, tekone pacare sapa ora ngerti. Niki sing penak-penake Mbah Kong. Joget napa nyanyi? Sak cerita. Nembang napa joget? Suara terbanyak? Beksa mau kae. Beksa. Mboten sah beksa kok kesuwen lek beksa. Ngajeng mriko riyen, ngajeng mriko. Namung ngeten tok. Kendange Mas Nopal. Jan lihat Bu Guru ya. Nggih, contone Adik-adik. niku. Ayo. Nggih. Goyang, pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur Mas. Maju mundur endi kok maju terus. Pokoknya harus sampai bener. Penak lho Pak niku. Penak niki goyang pinggul Mas. Kanan kiri. Kanan kiri Mas. Maju mundur. Mundur. Pak iku seneng maju ae. Pokoknya sampai bener. Maju mundur. Niki nyon sewu sehat lho Mbah Gong. Mboten porno dadi niki seperti olahraga nggih. Nggih, ginjele men sehat Lha niku. nggih. Sehat nggih. Kanan goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Goyang pinggul Mas. Maju mundur Mas. Mundur. Maju. Mundur. Serah. Maju. Rumah saku kaya ning pasar Seleko kae lho. Masalah Hebat lho, niki olahraga kersane sehat. Kok kan mundur kok maju. Ayo Pak. Ayo. Wis, penting hadiah to. Hadiah. Bu, jenengan Bu sinten mau? Bu anu. Bu sinten? Bu Lastri. Sasa, sapa? Bu, itu Sasa ki lek cah cilik mau. Oh, sapa Arek jeneng? asma sinten, Bu? Ramija. Bu Ramija kok Sasa. Bu Ramija. Jenengan kersa mboten goyang kados Pak niki wau, lek kersa 100.000. Ayo. Bu, purun, Bu. Biasane melu senam pagi no. Ayo, Bu. Ayo. Mboten pun. Ayo. Demi 100.000. Ayo. Lombok 70 kok gelem. Ayo, Bu. Lumayan, Goyang Bu. pinggul, Bu. Goyang pinggul, Bu. Kanan kiri, Bu. Maju mundur. Loh, Bu, pinter maju mundur, Bu. Maju mundur, Bu. Puter. Hop, saiki bareng cah telu. Ayo, cah telu. Bapake ibuke karo Mbak Lucy. Ayo, Mbak Lucy tinggi herder. Ayo, apa? Ayo. Herder. Anu apa jenenge? Wadah nih, Bu. Kalau apa sing dicontoh lho apa jenenge? Leader. Leader. Ayo. Yo, siap. Ibu siap, Bapak siap. Ayo. Ayo, oke. Ya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap nggih, Pak? Siap. Goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Muter Mas. Muter. Ayo. Yes. Mbah, putune nonton mboten niki? Sujune ora nonton, paman nonton. Wah, mbahku koclok iki. Bu, mriki Bu. Enggak, niki janji kula niki, mriki. Ya, nggih. Elok luar biasa. Napa bar pramuka jenengan? Bar pramuka kok coklat lho celonane lho. Nggih. Tak kira siaga nggih. Nen. Sami-sami mang dongane kula sehat nggih. Ini ada permintaan penonton. Apa? Jadi Pak Lurah karena ini kan lomba berjoget, Pak Lurah maring ini kali joget. Ayo Pak Lurah, ayo. Ayo Pak Lurah, kanan kiri Mas, kanan kiri, maju mundur, maju mundur, maju mundur, maju mundur, mundur, maju, mundur. Batine Bu Lurah, Pak, kaya aku ke lho Pak, pas karo aku lho Pak. Nggih pun kok diparingne, nggih kalih. Wah, jan. Ah, nggih. Masak, nggih. Ngaturaken dos pundi? Monggo dipoto.
Nggih. Masyaallah, kersane nggih masak dateng Saben dawuh saged kula tuntun mriki. Nggih. Oh, Pak. Nggih. Loh Pak Lurah, benjing terus Saben. Oh, mantuk gobyos terus kipasan. Ale ya mlembung. Oh, masyaallah. Suwun nggih Pak, pun kesupen lho nggih mengke. Nggih, Pak, Bandung ngapunten nggih, Pak. Nggih, sehat selalu nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Sampun to niki? Nggih, sampun. Nggih, sembah nuwun. Mugi-mugi barokah kagem sedaya para warga masyarakat ing Klumutan mriki, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Nggih, sampun. Nggih. Nggih. Maju mundur. Maju mundur. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, jenengan men dikancani Mbak Winong karo Mbak Birgita, coba kaya apa satu lagu, Mbak. Oke, siap, Ayo, siap. nggih, diaturake. Sing kepenak sing ala sekarang. Ya, Katresnan sejati. Yo, ayo diaturake. Monggo dados berpacu dalam melodi. Yo. Asik.
matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Durpres kalian lagu sanesipun mangke dipun aturaken wonten ing goro-goro ngono ya, Mak.